Bismillahirrahmanirrahim. Qala mu'allif rahimahullah ta'ala wa nabi amin. Wa minat tazallulil harami. Bismillahirrahmanirrahim. Wa minat tazallulil harami lan iku setengah saking kehinaan sing haram as-su'alu utawi jaluk liman marang wong lahu kang iku kedeman kuwatun apa kuwatun utawi kekuatan yaumuhu kang ing dalem dinane man iku linafsi marang awak dhewe. Jadi kehinaan yang benar-benar, kehinaan yang bisa menurunkan derajat kita, penghinaan yang haram yaitu minta kepada seseorang, minta pada kekuatan, minta kekuatan pada saat itu juga untuk membantu nafsunya. Gampangane kula kali jenengan ajeng nolong njaluk tulung nang kanca supaya kuat nolong. Kula mbek sampean ajeng nyopet njaluk tulung nang kanca supaya kuat nyopet. Itu hina dan haram. Wa minal wa min hulan iku setengah saking akhlak madmumah. Al akhlaku al ikhtilafu utawi berbeda. Aitaro dada tegese nolak ilal umaroi marang biro-biro perintah wal umali lan biro-biro pekerjaan lan biro-biro pegawai wal aghniyai lan biro-biro wong sugih tom'an krana tomah lima marang barang fi aidihim ing dalam kekuatane ing dalam kekuasaane umaro umal wal aghniyah bila daruratin kelawan tanpa darurat. Setengah saking akhlak yang tercelah lagi atau kehinaan-kehinaan lagi yaitu berbeda atau mengingkari pemerintah, mengingkari pegawai, mengingkari bos-bos gak gelem dengan tanpa adanya darurat karena ada tomak. Contoh dua mbak sampean dikongkon jeragan atau dikongkon bos
utawa dikongkon pemerintah daerah, dikongkon pamong, RT dan sebagainya, itu termasuk umar. Aku gelem nek dikei duit tanpa adanya darurat, itu haram. Contoh gampangane kula mben-mben dikongkon nyoblos. Nggih, nyoblos zaman saniki kan nyoblos. Aku gelem nyoblos anak duit. Tomak seperti itu haram hukum. Hina dan haram. Saya bilang, kenapa kok haram? Siji tomak, nomor loro ndak ada apa-apa. Wong nyoblos yo mampu kok. Kecuali wong itu memang darurat, sakit. Ampun Pak, kula boten saged berangkat, kula boten saged nyoblos, sebab kula sakit. Kula saged berangkat nek jenengan tulung disusul kan. Jika duit tadi apa itu boleh karena darurat. Tapi kalau tanpa ada apa-apa, niati tomak itu hina dan haram. Saged dipahami gitu. Wa min bulan iku setengah saking akhlak madmuma al-ikhna'u utawi setuju lil kubaroi marang pira-pira wong sombong utawa penggede indal mulaqati ing dalem nalikane mulaqah ketemuan wal qiyami lan jumeneng baina yadai zulmati ing dalem antarane kekuasaane wong zalim. Akhlak yang tercela lagi ini ku setuju ambek penggede penguasa yang sombong. Di saat musyawarah, mulako, ketemuan, jumeneng bersama, rapat bersama, tapi yang dirundingkan masalah dolim, yang dirundingkan masalah kesesatan, itu pun akhlak tercela dan haram. Akan dipahami ya? Ini yang terjadi di masyarakat kita pada saat ini. Walaisa lan ora ana iku minggu saking akhlak mubasyaratu akmalil baiti campure pira-pira penggawean omah kanasil baiti kaya nyapu omah wato bekhito amilan masak panganan tidak ada hubungannya dengan pekerjaan rumah kaya nyapu kaya masak menurut karena hubungannya tidak ada hubungannya, maksudnya tidak ada akhlak tercela di situ. Nek gak gelem masak ya karena pegel ya gak apa-apa, gak salah wong jane pegel. Nek gak gelem nyapu ya gak salah wong karena pegel. Itu bukan akal tercela. Ada diwangi karena aja darurat. Maqadaru yalan teman-teman diriwayatno anu saking Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inau satemene Kanjeng Nabi iku kana ana sinten Kanjeng Nabi iku yausilu ngumbah sinten Kanjeng Nabi saubau ing pakaiane Nabi. Bayar fa'ulan ngangkat sinten Nabi dalwahu ing timboe sau. Wa ya'lafulan ngelempit sinten Nabi syatahu. Wa yuqimulan ngedekaken sinten Kanjeng Nabi baitahu ing omahe Kanjeng Nabi. Wa yaksifulan nata sinten Kanjeng Nabi nak lau ing sandale Kanjeng Nabi. Wa kadzalan semono uga hamlul mata'i nggawa perhiasan minasuki saking pasar ilal baiti tumeka omah. Di anau krono satemene Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku syaro tumbas sinten Kanjeng Nabi syarowila ing pira-pira celana. Wa ma'aulan iku sertane Kanjeng Nabi Abu Hurairah utawi Abu Hurairah.
Faroda lan karep sinten Abu Hurairah hamla ing gawa sarawil. Fa'aba mongko ngakang sinten Kanjeng Nabi. Faqala lan ngendika sinten Kanjeng Nabi, Sofibu syai utai wong kang anduweni suci iku ahakun luwih berhak. Syai ini kelawan suwijine syai. Wala besul khosni lan pakaian. Wala besul khosni lan pakaian. Oh, wa titik. Ahaku bi syai. Titik. Kanjeng Nabi nate dawuh tahu diceritakno kaya ngenten. Kanjeng Nabi tahu umba-umba bajune dhewe, tahu ngangkat timboe dhewe, tahu ngelempiti klambine dhewe. Kanjeng Nabi nggih tahu bangun omahe dhewe. Pernah suatu saat Kanjeng Nabi iku nggawa perhiasan teko pasar, mbok klambi, mbok apa blonjoan teko pasar. Digawa-gawa dhewe, padahal Kanjeng Nabi ambek Abu Hurairah. Terus Abu Hurairah muni, "Faroda hamla Kanjeng Nabi kula betakaken Kanjeng Nabi." Jare Kanjeng Nabi Pak Aba ojo. Karena Kanjeng Nabi dawuh, orang yang mempunyai sesuatu ini lebih berhak atas sesuatu ini. Ini mengajarkan kita tidak sering merepoti orang. Nabi pun masih seperti itu. Ya sekalipun kita dijadikan orang besar oleh Allah di dunia ini ya, istilahnya pelajarannya Kanjeng Nabi kalian menggede. Tidak boleh menggede. Itu. Wala basul khosni wal qalqi wal muraqi wal masyi lan melaku hafian hale liri-liri wala ikol asobi'i lan ndekek pira-pira driji ba'da tamamil akli wala ikol asobi'i lan ngelamuti pira-pira driji pada tamamil akli sause sempurnane mangan wa kalalan dar sinten Kanjeng Nabi ma ing perkara sakata kang lubur apa mah alal ardi ing atase bumi minat to'ami bayane pira-pira panganan. Kanjeng Nabi nggih gawe pakaian khosni, gawe pakaian sederhana. Khosni itu pakaian elek. Kanjeng Nabi nggih nate gawe celak. Kanjeng Nabi nggih nate brai. Kanjeng Nabi niku nek mlaku pelan wal masyi hafian, nek mlaku sopan. Diangkat, mboten digeser, mboten diseret. Kanjeng Nabi niku nek maem ambek tangan, nek mari maem dikelamuti tangane. Niki tata krama sampak seperti itu. Dan Kanjeng Nabi pun makan sesuatu yang jatuh ke bumi. Lugur tetap dibersihkan dipangan. Niki hubungannya kula ngaji membengi ambek Abah Siti. Ambek Mas Hadi barang. Niki jenenge daim. Daim niku perilaku seseorang yang tertarik zikirnya kepada Allah sehingga sekujur tubuhnya mengikuti berzikir kepada Allah. Efeknya keluar tingkah laku yang baik sampai sekecil ini pun ditata oleh Rasulullah. Sesederhana ini Rasulullah. Kenapa? Karena hatinya pada Allah terus. Nah, ini jenenge daim. Daim perilakune. Lapo kok perilakune daim? Sebab dikira daim. Nyono wong aku gak sembayang aku wis dikir daim, gak sembayang, misuwan, mendem iku yo gendeng. Lah kadang biasane ngene. Dudu ngene iku daim. Saged diwami nggih.
ngene iku daim. Mau jenenge daim niku selalu berzikir pada Allah. Orang yang selalu berzikir pada Allah mesti zahir batin ya sempurna. Barang itu jaminan kok. Saya kedipahami itu. Itu jaminan. Kayak Rasulullah dikira daim yang akhirnya kelakuannya, sifatnya, akhlaknya sekecil apapun selalu berhubungan dengan Allah. Mesti apa-apa ndongane, carane mesti tata krama apik. Yaitu menandakan bahwasanya hati Rasulullah selalu ingat dan berputar terus zikir kepada Allah. Wa majalasatul masakini lan gembuli wong miskin. Kanjeng Nabi yo gembula mek wong melarat-melarat. Gembulane wong miskin-miskin. Ngapain kita nopo jenenge sungkan gembul arek-arek ngono niku lapo? Biasa mau nek dulu. Ya tidak menurunkan derajat kita. Nek kita wasayatul lil aba yang nggarai awake dhewe itu turun derajat satu karena ucapan kita terlalu kasar. Yang kedua, karena tingkah laku kita buruk. Yang ketiga, kita tidak mendengarkan apa yang dikatakan orang. Gak dirungokno sing tenanan. Nek kita wasayatul aba. Niku sing nggarai derajat kita turun, tapi nek gembul gak ono. Selagi kita bisa jaga diri, cara kita berbicara, cara kita mendengarkan orang, boten nyauti, itu gak turun derajatnya. Saya kedua ini. Wabil hadis lan ing dalam hadis Kanjeng Nabi ndonga Allahumma ya Allah ahyini mbok yo uripaken kula ya Allah miskinan hale miskin wa amitni lan panjenengan matiaken kula ya Allah miskinan hale miskin wa aksirni lan jenengan giring kula ya Allah fi zumratil masakini ing dalem golongane wong-wong kang miskin. Subhanallah. Kanjeng Nabi ndonga ya Allah kula niki jenengan uripno miskin. Kula niki jenengan pateni miskin. Kula niki jenengan gembulaken bareng wong-wong miskin. Si apa sih jenengan? Jaluk urip miskin, jaluk mati miskin, jaluk gembul wong miskin. Kurang sempurna Nabi kita. Kurang kafal, kurang kamil. Kemarifatan sudah puncak. Hakikatnya sudah puncak. Itu pun tata krama mulai berpakaian, pakai sandal, cara berbicara ditata banget. Syar'inya, sholatnya, puasanya tidak putus. Nah, wong Jawa sakniki model tok daim, jarine daim. Perasaane daim, gak sholat, ngomongin ngawur dan sebagainya. Nanti niru Nabi sallallahu. Padahal kita jelas-jelas umatnya Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kan jelas toh, kita bukan umatnya Nabi Dawud yang puasanya seperti Nabi Daud. Kita bukan umatnya Nabi Musa yang puasanya puasa Daud. Tapi kita umatnya Rasulullah, sudah dicintai oleh Rasulullah. Terus saya jadi terus kan ini perilakunya. Maka semono uga ma'an ing dalam sertane apa niku wakadalan semono uga mu'atatu anwa'il kasbi utawi pira-pira maceme pakaian penggawean minal bai'i saking dagang
wasyira ilan tuku wa ijarati nafsi ilan yo golek bayaran gawe awake dhewe lil ahmalil mubahati marang penggawean kang wenang karo ilgonami kaya ngingu wedhus wasakol bustani lan nyirami kebun wa amlutini lan nyicak boto wal binai lan bangun wa hamlul hatobilan ngangkat kayu. Begitu juga Kanjeng Nabi itu penggawean apa ae dilakoni ambek Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nggih tau dagang. Kanjeng Nabi nggih tau dadi marketing sira. Dadi wong kang tuku ya tau Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ya tau golek buruan gaya awake dhewe. Kaya contone angon wedhus, golek buruan digawe pangan-pangan dhewe. Jadi tukang kebun wasakol bustan, jadi wong nyicak boto, jadi tukang bangunan, jadi tukang mikul kayu. Kan Nabi ya pernah. Niku amalan mubah. Apa yang kudu ngono? Ya tidak juga, tapi itu boleh dilakukan. Boten haram dan tidak hina. Maksudnya seperti itu. Paham ya? Fa inna kulla dzalika mongko satemene saben-saben mangkono kabeh. Wa amsalilan sepadane Kanjeng Nabi iku tawadhu fi'li tawadhu tingkah lakune Kanjeng Nabi. Sopo al anbiya biro nabi wal auliya ulan biro wali watajan nubulan ngaco minggu saking tingkah wataan nufu anhu kiberun sombong min akhlali jabarina saking akhlaki biro wong kang sombong walakin tetapine kasiron iku kasiron akeh minan nasi saking menungso bijalin sebab bodone nas bisyara'i kelawan koko kabeh yakisuna kali molak male al amro ing perintah waya sumuna lan padha nyebut atawadhu ing tawadhu dullan alehina wa dullan utawina tawadhuan kali disebut tawadhu. Niku kabeh tingkah lakune Kanjeng Nabi, tingkah lakune wali, tawadhu kaya ngono mang. Nggih sederhana, nggih pokoke sing api-api kaya ngono mang lho kula niku tingkah lakune anbiya dan tingkah lakunya para nabi. Beda watajannu dengan orang-orang yang sombong. Dengan orang-orang yang sombong itu mengikuti akhlak jabarin, orang-orang yang sombong. Orang yang tidak mau seperti yang dicontohkan Nabi berarti orang itu sombong. Orang itu sombong, dikiranya kesombongan itu adalah tawadhu. Dan tawadhu dikiranya penghinaan. Dan inilah diwala-wali ya. Cara ulama, cara wong pinter-pinter mengatakan tata krama iku gak mau amit, ngono gak tata krama iku lak wis pikirane wong gendeng. Kanjeng Nabi niku jelas kok khawiyan masyi kok. Kanjeng Nabi niku jelas kok waksik wa dzikrin sautik kok. Kanjeng Nabi niku jelas nek mlaku niku merendah kok. Ngono kok jenenge tata krama iki. Ulama-ulama sekarang ngapunten. Kiai-kiai kontemporer sekarang yang berkenaan dengan duniawi sekarang mengatakan tata krama itu amit itu tata krama itu menjalani perintah guru. Ya bukan hanya itu, terus akhlaknya gimana? Nah, dia menjalani perintah guru tapi ambek guru gak njogo aturan, gak njogo madhep, gak njogo omongan. Apa ya beneran? Ya tetap mulai dari yang tertentu.
jangan menghina sesuatu yang kecil. Karena kenapa? Kanjeng Nabi itu menata sesuatu dari yang terkecil sampai yang terbesar. Saya sejak dulu, sejak mondok tidak setuju dengan pendapat yang menghina orang pondok atau kromo itu kamu. Itu saya tidak setuju sejak zaman dulu. Tidak boleh seperti itu. Al-mabhasu sani fi aksamil kibari wa afatihi. Bahasan sing nomor 2 tentang macam-macam sombong dan bahayanya sombong. Qatarok ta teman-teman uswara sira ma ing perkara takot jama ing keterangan takot jama kang wis disi apa mah. Anahu ing satemene mah iku labudha wajib lil kibri marang sombong minal mutakabbir marang kang sombong alai ing atase mutakabbir. Kita sudah dulu pernah diterangkan di sini kita nyumbungi wong sombong itu diperbolehkan. Kita kan dulu seperti itu. Nyumbungi wong sombong itu diperbolehkan. Dulu diterangkan asal tujuannya untuk pengembangan agama, tujuannya untuk membela agama, tujuannya untuk membela hak kita. Tetapi kalau kita menyombongi orang yang sombong untuk menang-menangan, itu pun haram. Di sini dulu diterangkan seperti itu loh. Haram. Bahwa utawi yo iber imallahu ta'ala napun utai Allah ta'ala wa imma rasulillah lan anapun rasul wa imal khalqi anapun makhluk. Wa takaburu lan utawi takabur ala Allah ing atase Allah iku afhasu luwe elek iku ana afhasu anwa'il kibri luwe elek-eleke sombong mislan namrud kaya raja Namrud. Sombong nang Gusti Allah iku luwe elek-eleke sombong sing paling elek kaya raja Namrud. Ngaku jadi pangeran. Raja Namrud. Hanya aku yang paling kuasa, Raja Fir'aun. Hanya aku yang paling kuasa. Aku bisa mematikan dan bisa menghidupkan. Itu sombong paling elek. Sombong nang ngersane Gusti Allah. Raja Namrud. Apa kita tidak pernah seperti itu? Sering, cuman kita tidak terasa. Nah, di dalam hati kita ada Raja Namrud juga. Kita nggak tak tolong mati hari gula ya. Kaya Raja Namrud kadang. Ya, sombong seperti itu kan nyombongi Gusti Allah. Itulah, itu yo elek, sombong paling elek. Sombong paling elek, nyombongi Gusti Allah. Aisu ayu kotila sekirane yen to mateni sinten Rabbus samai pangeran langit. Ina arsala nalikane ngutus ilahi marang ngutus sinten Allah ngutus ilahi marang sama Ibrahim ing Nabi Ibrahim alaihi salam. Parsala mongko ngutus sapa Namrud ilahi marang Ibrahim jundal ba'udha ing tentara lamuk. Parsala mongko ngutus sinten Allah ilahi marang Namrud jundal ba'udha ing tentara lamuk. Fahalaka mongko ngrusak apa jundul ba'ud ing Namrud wa junudulan tentarane Namrud. Raja Namrud nggih ngalah-ngalahno Ibrahim, jange mateni Ibrahim sing diutus ambek Gusti Allah. Raja Namrud gak dimusuhno wong, dimusuhno lamuk lho gitu. Ngongkon lamuk. Akhirnya entek musuhnya pangan lamuk. Wong musuh lamuk ae kalah aku pangeran. Raja Namrud kaya ulama jenengan. Sombong sing ya apa? Apa sing digawe sombong? Ulama sampean ambek ngantuk kalah, ambek luwe kalah.
ambek lamuk kalah, ambek kodok kalah, ambek apa yang menungso iki kalah. Sing menang ambek apa menungso. Raja Namrud itu kekuasaannya pirang-pirang musuh lamuk keok. Sing menungso tak tangguh kaya ulo kali ini. Cara menang musuh. Kita ini bukan apa-apa. Kalau Allah sudah berkuasa, sudah mengatakan, sudah irodah, apapun bisa terjadi pada kita. Wa mislu Fir'auna kaya dene raja Fir'aun haitsu qala kaya nalikane ngucap sapa Fir'aun ana utawi ingsun siku Rabbukumul A'la, pangeran kang paling dhuwur. Kaya Fir'aun ngaku aku iki pangeran, paling dhuwur wis kan pangeran maneh. Kaya raja Namrud. Nek enjane Gustimu Ibrahim nek nggo sejarah Sira Nabawi nenjane Gustimu Ibrahim iso gawe surga. Aku iso gawe surga aku pangeran. Nek Gustimu iso gawe neraka, aku iso gawe neraka. Akhire Raja Namrud gawe taman yang dibentuk seperti surga. Gawe neraka yang dibentuk gawe siksaan yang dibentuk seperti neraka. Ono geni-geni dan sebagainya. Itu Raja Namrud. Hina arsalana likane ngutus ilahi Hina arsalana likane ngutus ilahi marang Fir'aun Musa ing Nabi Musa alaihissalam Faroko mongko ngeremake ing Fir'aun Allah wajumudulan tentarane Fir'aun bil bahri ing dalem laut sombong Raja Fir'aun Musa aku iki pangeran. Akhire Fir'aun dikelemno ambek Gusti Allah nang laut. Fir'aun dikelem nang laut. Watakabur lan takabur ala rasuli ing atase utusane Allah. Kapoli bantil kufrati kaya dene ucapane sebagiane wong kufur. Istizaa halingenye istizaan halingenye hadalladzi ba'asa hadalladzi ing iki ba'asa kang ngutus sinten Allah rasulan ing utusan sumbung nang ngersane Gusti Kanjeng Nabi kaya wong kafir ngenyek Kanjeng Nabi iki kita utusane pangeran lho iki anggap lae ya wong kafir ngenyek Kanjeng Nabi iki kita utusane pangeran ngatasi ngene ae niki sumbung nang kanjenengan. Napa kula panjenengan gak tahu sumbung kaya sering sumbung nang kanjenengan. Melanggar aturan nang kanjenengan Nabi pun kita sering. Kalau ilatul kubayo ilatul kibrilan utawi watakabur lan takabur iku kasiratun akeh. Mina iku setengah saking kasira munazaatul abdi utawi nyabuti hamba al-ajizi kang lemah allazi kang layang dirupang ora kuwasa sapa abet ala sayyidin ngatasi suci ala sayyidin ngatasi suci lillahi iku kedue Allah al-mulku utawi pira-pira kerajaan al-qadir kang kuwasa isi gotin ing dalem sigot bentuk lataliku kang ora sesuai illa bijalali kejaba kelawan keagungane Allah wa ya utawi ya takabur kasira iku al kibriya pira-pira sombong wa minalan iku setengah sang kibriya atah diatu nekani ila mukhalafati marang perbedaane Allah Ta'ala marang kosok baline sifati Allah Ta'ala fi awamiri ing dalam perintah-perintah Allah wa nawahi lan pira-pira larangane Allah ka iblisin kaya iblis iki sombong sing gedhe akeh iku biasa dilakoni marang wong-wong sing sugih-sugih wong sing kuat-kuat kaya dene
nyiksa menungso sing apes-apes, sing miskin-miskin, dihina, disiksa dan sebagainya. Yang tidak kuasa atas apapun dihina. Zaman dulu adanya perbudakan dan sebagainya. Tidak dihargai sama sekali, tidak memanusiakan manusia. Itu adalah sombong yang sangat besar. Hanya Allah yang mempunyai kekerajaan, hanya Allah yang mempunyai kekuasaan. Tidak ada yang bisa menyamai illa bijalali kejaba keagungan Gusti Allah. Sombong maneh iku contoh sifat orang yang melanggar perintah Allah dan melanggar larangan-larangan Allah. Kayak iblis ini sombong. Iblis contohnya kayak gini. Asjudu kala dawuh sinten Allah. Kala ngucap sapa iblis, asjudu. Apa kok aku sujud liman marang wong? Khulikta khulikot kang diciptakno sapa man tinan ing lempung. Lah apa aku sujud nang wong sing diciptakno saka lempung? Wong aku teko geni kok. Lha niku sifat iblis. Kaya kula sampeyan ana wong miskin. Ana wong miskin gak duwe apa-apa, tapi ngomongi api. Manut wong iku lho. Lah apa manut wong iku mangane gak iso kok manut wong iku padahal sing diomongno iku api. Saya dilangi. Oh, damai iblis ini. Iblis itu nek wong lanang. Nek iblis iku mlebu wong wedok dadi eblas. Iblis ini aku nyembah wong sing teko lempung, wong aku teko geni. Sombong banget. Jare iblis apa? Faqala lan ngucap sapa iblis, anak utawi ingsun iku khairun luwih bagus. Minhu saking man. Kolak ta kang nyiptakno. Mi ingsun sapa huru. Khulikta diciptakno. Khulikot kholakot nyiptakno ni ingsun minarin saking geni. Wa khulikot lan diciptakno wa khulikot lan diciptakno sapa man mintinin saking lempung. Jarene jin, jarene iblis. Aku diciptakno. Aku iki luwih apik wong aku teko geni kono teko lempung kok. Ngono jarene. Aku teko geni wong kono teko lempung. Padahal gak ngerti ya, gak ngerti. Padahal lempung itu asalnya teko apa ngono. Ya baru. Iki geni. Ini iki. Panas. Mengandung uap. Uap itu oksigen bercampur air. Bila amin ya H2O2. Ini nek mengendap. Jadi bongkan-bongkan atau kristal-kristal yang disebut dengan tanah. Ini makanya lemah itu nek penkeduk ini, boten mungkin lemah itu ada, mesti panas, hangat, karena ada unsur api. Bukan sekolah gak turun tapi ya Allah gambar sih kuis. Mana sih pas turun masih gitu. Ini bisa jadi lempung itu dari unsur api juga. Dari unsur api. Makanya di dalam diri kita ini ono sifat sombong, ono sifat penghidupan juga. Karena mau tidak mau kita itu dihidupkan dari tanah dan tanah itu unsurnya dari api. Unsurnya semuanya. Tanah itu bercampur 4 unsur loh ya. Api, oksigen yang disebut angin itu gitu, uapan tadi, terus air di situ, uap bercampur oksigen air, terus jadilah tanah. 4 anasir. Akhirnya jadilah tubuh kita ini. Nek sempurna ya sempurna menungso timbang jin, timbang iblis. Wong iblis geni kok kan banyu.
iblis muwong aku iki luwih apik ketimbang nungso teko lemah kaya dhewe guys. Dosaku, pinter aku, hebat aku. Aku ndang iblis ya. Sombong sing gede. Rusak sing kaya ngono iki. Muga-muga kula mbek sampean boten dolen. Aida sami amangka nalikane krungu sapa al-mutakabbiru kang nglakoni sombong al-haqqa ing kebenaran minal mutakabbiri saking wong kang nyombongi alai ngatasi man istan kafa min qabli wa tasmaroli cukuti wayakfi lan cukup kain sira divaksin kibri ing dalem beting sombong wa daruri lan bahayane sombong. Nek kula mbek jenengan ngrungokno wong sombong, nyoba sombong wis babajar wae. Yang penting kita cukup hanya geting kepada orang-orang, kepada sifat sombong dan bahayanya sombong. Hanya itu yang kita lakukan. Tidak usah berbalik kita sombong. Kecuali untuk kita menyelamatkan agama. Kecuali kita menyelamatkan hak kita, itu diperbolehkan. Tetapi kalau tidak, cukup kita hanya benci dengan sifat sombong dan bahaya-bahaya sombong. Saking kami, cukup itu saja yang kita lakukan. Cekak jadi tambah perkara. Allah Ta'ala dawuhne Allah Ta'ala sa'asrifu an ayatil ladzina yatakabbaruna fil ardi bighairi haqq wa iyaraw kulla ayatil la yu'minu biha wa iyaraw sabila rusdi la yattakhidhu sabila wa iyaraw sabila la yattakhidhu sabila. Quran sa'asrifu bakal ngenggoaken ingsun an ayati pira-pira ayat ingsun alladzina ing wong akeh ya takabbaluna kang padha sombong sapa alladzina fil ardi ing dalem bumi ingkang haki kelawan tanpa hak wa iyaro lan lamun padha ningali sapa alladzina mula ayat ing saben-saben ayat layu kang ora iman sapa alladzina biya kelawan ayat wa iyaro lan lamun wa iyarau lan padha ningali sapa alladzina sabila rusdi ing dalan petunjuk layat takidu ora njupuk sapa alladzina hu ing sabila rusat sabilan ing dalan wa iyarau lan lamun ningali sapa alladzina sabila wayi ing dalan kesesatan ya takidu mongko njupuk sapa alladzina hu ing sabilan hale dadi dalan sabilan ing dalan. Gusti Allah dawuh, aku akan memenggokkan, aku akan membelokkan orang-orang yang hatinya sombong di bumi ini. Orang-orang yang hatinya sombong di bumi ini dibelokkan bagaimana? Jikalau dia mendengar ayat-ayatku, tidak akan dia mempunyai iman. Pertanyaan ini, nek kula mbek jenengan gak yakin nambah ayat-ayat Gusti Allah, berarti kula mbek jenengan termasuk wong sing dienggono Gusti Allah. Saged diwangi. Siji. Nomor loro, wa iyyaru sabila rusdi la yattakhidhu sabila. Jikalau orang-orang itu melihat petunjuk, dia tidak akan mengambil petunjuk. Itu termasuk orang-orang yang dibelokkan Allah. Dijak ngaji asarasen, dijak sholat asarasen, dijak api asarasen. Padahal tahu itu jalan kebenaran, tapi tetap gak keluar. Seingat itu dienggono Gusti Allah. Saged diwangi. Dienggono Gusti Allah. Nomor loro. Nomor 3, sing dienggono Gusti Allah contone. Wa iyyaru sabilal ghayyi yattakhidhu sabila. Tapi jikalau mereka melihat jalan yang kotor kesesatan, mereka menempuhnya dengan jalan apapun.
contoh wong ngaji iku kate bayar gratis teko yo dikei jajan yo dikei panganan gratis nang awak yo ada tapi sedidik banget wong sing teko tapi rekes parkirane yo bayar jajane cucu dhewe yo desek-desekan yo kadang gelut ngono ku luwih akeh sing teko kira-kira nang dene iki akeh wong loro akeh apa akeh wong waras nek ngono Yang soal iya nggih Bapak Ale Narang sebutan papi. kali dia nggih enggak teka Zalika utai mengkono kabeh biana wong lawan sak temene aladina iku kandaku padha ngorono sapa aladina ya ayatina kelawan ayat-ayat ingsun wa kanulan ono sapa aladina ana saking ayat iku ghafirina padha lali kabeh lho wong sing sombong wong sing jenggokno Gusti Allah iku wong sing nyombong apa jenenge mendustakan ayat-ayat kata Allah. Mereka adalah orang-orang yang lupa. Mereka adalah orang-orang yang lupa. Faqala Dausin Allah Ta'ala kadzalika yadba'ullahu ala kulli qalbin mutakabbirin jabbar. Allah dawuh. Kaya mengkono lah watake yadba'u ngekei keaslian sinten Allah ala kulli qalbin ing atase saben-saben ati mutakabbirin kan sombong. Gampangane Gusti Allah dawuh. Ya iku lho wong sombong iki. Ya iku lho atine wong sombong iki. Dikai ayat, gak percaya, dituduhno petunjuk, gak dijupuk. Tapi nek dituduhno elek langsung dijupuk. Jare Gusti Allah, ala kulli qalbin mutakabbir. Ya iku atine wong sombong ya wis. Saged diwami. Dan mereka adalah orang-orang yang mendustakan ayat-ayat Allah. Apa kita tidak seperti itu? Sering. Makanya kita ini termasuk orang-orang yang sombong. Naudzubillah min dzalik. Makanya ayo galu sepuro nang Gusti Allah dhewe salah yake. Dhewe salah yake. Ai tegese palaya kadu mongko ora leren-leren. Palaya kadu mongko ora leren-leren. Yang pakiku buka limau idotin marang pitutur wa idon hale dadi pitutur pala taliju mongko ojo leren-leren ngamek kesimpulan al ibrota ing ibarat wan nasihat lan nasihat maka jangan sampai kita berhenti untuk mencari mauidhah. Jangan sampai kita berhenti untuk mencari pitutur yang bagus. Jangan sampai berhenti ngaji, maksudnya seperti itu. Dan jangan sampai kita tidak mengambil intisari daripada ibarat dan nasihat-nasihat. Kita hikmah, ayo boleh hikmah. Lapo sih aku kok ngene hikmah yang saya dipahami ya. Warahmatullahi Muslim.